tanpa tresna jroning ati. Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 3 April taun 2021 kapethik saka Injil Yohanes bab 5 ayat 31 tekan ayat 47. Tresna asih mono dasar landhesan saka kabeh tumindak becik. Tanpa tresna asih, sawijining brayat kang kabangun ora bakal langgeng. Tanpa tresna asih, wong tuwa ora bakal bisa nggulawentah anak-anake kanthi becik. Tanpa tresna asih, sawijining murid ora bakal bisa dadi murid kang becik. Nate sawijining dina aku mlebu kelas saperlu nganakake asesmen kanggo guru kang lagi nganakake kegiatan belajar mengajar ing kono. Apa kang dumadi? Kelas mau blas ora nuduhake swasana kang becik. Ana sing celelekan, ana sing mlebu metu ijin nguyuh lan sak piturute. Aku ndudut panemu menawa murid-murid ing kelas iku ora duwe tresna asih. Tresna asih mring bapa biyung kang wis ngirim bocah-bocah mau ana kono. Tresna asih marang bapa ibu gurune. Tresna asih marang ilmu kang padha kaudi. Uga tresna asih mring diri pribadine dhewe. Komentar dalam Gusti Yesus marang para pamimpin Yahudi ing waosan dina iki banget nandes. Wong Jawa Timur nyebut apa kang ngendikake Gusti Yesus iki nganggo tembung makjleb, langsung kena ing pulung ati. Prakara iki katindakake dening Gusti Yesus nanggapi dedel wangkale para pemimpin Yahudi kang nampik panjenengane. Ananging ngenani kowe, pancen aku ngerti menawa jroning atimu kowe ora duwe tresna asih mring Allah. Arep digawe becik kaya ngapa menawa ora ana tresna asih, mesti ya ora condong, ora ngombyong ke para nampik. Ora ketuk semono, wong-wong mau banjur padha madeg mungsuh lumawan Gusti Yesus. Sawijining pitakonan patut kaajokake. Lho, harak para pemimpin Yahudi iku ora getol gegulang paugeran Toret to? Harak para pemimpin Yahudi iki banget nuhoni paugeran Toret to? Bener. Ananging wong-wong mau gegulang paugeran Toret ora kanggo mangerti karsa dalem Gusti. Ananging awit panemu menawa kang jaga sabda dalem Gusti ing kitab Toret bakal slamet. Kowe padha njlimet ngaji kitab suci marga rumangsamu bisa ngangsu urip langgeng saka ing kono, mengkono pangandika dalem Gusti. Aneh pancen, rikala sabda kang awujud buku manjalma dadi manungsa pranyata padha katampik. Wong-wong iki padha ngugemi paugeran Toret dudu minangka peratilan tresna asih mring Allah, ananging amung kanggo mburu urmat lan pangaji diri. Mula Gusti mawali-wali nyelathu wong-wong mau kanthi sebutan wong-wong lamis. Para tresna pelem kinasih, wosing agama mono mapan ana ayatan tresna asih. Rikala tresna asih manjing ajur-ajir mring sawijining pangrasuk sawijining agama, dheweke bakal bisa ngluhurake Gusti lan sesami. Mula kudu laras antara ibadah lan ngibadah, antara kegiatan memuji lan ngluhurake Gusti jroning liturgi kalawan tumindak tresna asih mring pepadha. Suawi sambil munjuk kunjung asu dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan kekeran bab tresna tintresnan tresna asih minangka jiwanipun para pangrasuk agama saengga sinten ingkang rinesepan tresna asih mboten nampik paduka. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mlebu samrika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.